masih kanggo ayah Bunda Ibian, kanggo Bunda Ijabang, papai kawai keding ora ketinggalan. Ya Yurisa Sindia Paleman. Masih kanggo papai gali, mamai gali, kanggo Les Jentinyo, Bang Uci Mamatina, ada Norwenda, kang bakalan nomai kedi. Sampai tekan detik ini, ulah masih harapan. Kesempatan kanggo pula duwe nirakane, masih kanggo Mas Panten, ayo Panten, Bapak Sami di Ibu Tarkim, pahit teman kenyataan. Ulah masih harapan.
kesempatan kanggo pulang duweni kangane. Matur kesuwun dihormati Mimi Iqbal, menakane wong kempol Mimi Repan. Dulur dewe main pan mira awake jodi janji ne seno gelem dadi iki dina janji bulan main pan dadi taun sampe sprengi lak kabar berita ostono kok.